Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pakai. Manuhara Soimah. Wow. Mulai kok ngawi, ndak apan jam piro? Jam piro mulai? Duwe uber. Apa? Duwe nek katok. Wah. Apa tahu sama nih? Ngapain nih keri? Tu apa? Ayo. Kau tak kau tembak lagi ya? Tuh, dua tu kau ini, kau tak traktir nih angkringan ikan cakung. Cium aku kan? Nukuk urusannya lagi ya? Orang itu kan itu kau bawa. Lain. Kan kayak 200 Mbak Leni. Ya malah batil. Nyoh. Wis kok nyoh. Hitung. Nekmu tak nggo tuku banyu kowe. Aku nek ora duit mataku juntek langsung tak pas. Yo. Oke. Siji, sik. Loro. Aku ora kuwi. Telu. Papat. Nek ora bisa kemen ah. Aku tuku apa ya, Dek? Kok yo entek yo, Len? Iki mesti colong wong liyane iki. Colong aku yo. Heeh, Mbak Leni iki. Iya, Mbak. Butuh duit kok. Lu bayar bank detail kok. Pokoke sing melok kene iki sine bank detail tok ae. Tak mau bayar bank seloso iki. Bank seloso. Pira kuwi? Lumayan. 1 2 3 4 5 50 karung 150 duit 700 muni 750 Kau mbak ini kayak gini dan lima tuku sejajar 15.000 aja sejajar nyalan awalan kok oke Mbak Saritin alhamdulillahirrahmanirrahim moga-moga rezekinya tambah lancar tambah barokah kontennya tambah rame amin. Makasih. Oh, kemelo aku ngorong kabeh nyer kuwi ora dhewe. Ijo matane sisi tok malah tambah nemen kae malah. Iki gak ijo malah ungu. Ungu. Kandane karo dhewe, guys. Mantap. Merok nanti ale. Tah, tak cek nang kelingan ikan cawon ana ning jipang ya. Jengki, kancok wae sampe bukaan kelingan. Jengki. Tapi kancokku dedis wae. Kita aku nang arani Hengki. Hengki. Kita jajan rono ayo. Oh sing nemu aku kok mbok pek kabeh. Ngaku ya. Rong awal. Ya awalan nak kowe len. Terus kena aku ya. Heeh. Aku sing nemu ae mah. Lah sing nemu. Sing nemu ae 2000. Kan? Batine sering-sering enak duit ngono ya. Ha iya. Paketan 15.000 ya. Ceperan. Ceperan ya wes ya Pak Rafa jak Pak aku tak nggih ngonten sediluk Pak nyang go tas tas kowe nyang sing kowe gak tega aku lan diweh aku lan Pak ane ngepek alhamdulillah ane ngepek opo lan kok ngono iki mbon-mbon kok konten tok hidup ya ripin ae guys ngono tapi ngono ki tak nggo apa ya oleh ngono kok nek njaluk duit aku on jane njaluk duit aku mak duit padune njaluk 10.000 tak beno 100.000 kaya goleki kok Pak, yang dijak sedih lho, Pak. Apa?
Aduh, kontanya kulo leh dodol antane Arifin jajal piye. Guys, lagi baru nongkrong di pas tenan. Wes. Kowe episode 4 ya enak ya to ya. Enak. Enak. Nah, nang kita ini dhewe nek. Ora guming pokoke. Percaya karep kowe ora percaya karep. Karep. Lah nggih. Angger enak aku guming. Mbak. Angger. Mbak pesat 3, Bro. Mae walang mriki kok mangke acting-e jelas, Bro. Ditunggu Pak Man, Bro. Ya ora. Tanggal 3 kok. Telikur mundur gara-gara akeh revisi. Pare apa jenis artisnya, artis dadaan orangnya, artis asli pemain film orangnya, kreator-kreator Jawa lokal Mas Denny senengane. Gini Hengki kok ngantri, wah degu. Gini ngomong gini Hengki. Kok lo bok, irigasi ini dulu, bajunya enak ya? Enggak, pasti enggak. Apa jenisnya bahan solo bro? Jadi setahun ini kita tandur paling piro aja bro. Sama ini gini. Enggak. Ngantung. Ini tandur paling papat, paling limo bisa bro. Ya bok. Kok kene Roro? Iki lho Lina nek kae kan ngarit kae. Hah? Bar ngarit kae le. Iya. Mane ning gone kae? Apa? Iya. Nonton. Kok pengen nonton? Ngarit apa? Ya kae kae, Bu. Bar ngarit man kene mbak aku. Iso iya. Koyo ngarit. Kok kae to? Kira iso kene Hengki, Bro. Hengki ora dodol. Ya. Ya wis ora dodol nang rezeki kene Jengki, Bro. Ngono wae. Cengkelangan. Lajeng sinten to, Mbah? Cengkengke. Cengkengke. Lho, Mak, wong Mak. Ote-ote ra klamben. Kok nggih? Iya. Bro, ote-ote ra klamben, Bro. Ayo. Kadani ote-ote ra klamben lho. Bungkus ya, Mbah? Hah? Ajeng kula makan teng pinggir sawah. Kare nonton mengedos. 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 Nonton tiang ngedos. Panen to? Mboten. Oke, rasanya jajal ya no? Backlight mbak Gera ini Rokong Wala Oke, nolanya gelinding Kale mbak Angkana Pedes mbak lagi Setengah pedes, setengah boten Ini ngulak juga ya, enggak mau wander dong. Iya Kelak Yang ngulak baik. Bro langsung bro. Rosa bro. Rosa Nepal. Oh. Ngeri ngeri. Ngeri ra katokan, Bro. Ora katokan, katokan. Katokan nggih. Oke. Rumahane wong. Tuh. Ya, Bro. Langsung impor saking Australia cowoke bro. Cowoke kok wobu ngoten iki tumbase tembe dijenengan, Mbak? Nang Amerika. Wah, Amerika. Malang. Temalang nggih, Malang Megung. Malang Megung ora Malang. Oh, rekreasi Temalang. Nggih. Bu Ebro. Apa, Mbak? Coba, Mbak. Apa?
Yes. Buatan warga no, Mbok. Kok perah-perah ya? Lalu lagi apa jenenge tinganu kok kalau bro nak golek lemah bro didol kalau tanah dijual pinten mbah telung atus omah tok kok masak lemahe mrono telung atus omah tok iya sama sama meter musuh 8000 Oh, pitu bah, niku bah. Awalnya jam itu maklar tanah, apa sih maklar? Ngapain? Lo bro, wes, jadi bro sambil bro. Hei, lontong. Mulai. Jadi nek tahu gila lontong mawon bah. Boten nopo, bakso ngoten boten. Lontong. Itu lontong bro. Lontong kok enggak so. Lah yo ngomong lho. Mangkel aku. Tau jari-jari lho. Jari-jari to. Bakso nek ngomong lho. Mangkel aku. Tau jari-jari lho. Jari-jari to. Iku bro. Iki lengan Firaun bro. Niki. Ngawur iki. Lare blat. Eh, blat bro. Hmm. Lontong ejo. Lontong ejo. Piye? Kurang jos piye kurang jos piye sambel lho bro mantap mantap kok bro iki sambel mau dikit tahu terus lontong sambel tahu terus sambah berapa niku, Mbah? Harganya 10.000. 10.000 aja, Bro. Heeh. Hmm. Larang. Larang. Ayo ndang mampir. Ada mampir. Lantai. Kosong tadi, Mbah. Di belakang. Heeh. Romo. Engko lak tekan ngopo lonom tahu HP-ne. Mboten. Mboten, Bu. Ayo. Mbah mungkin kula nyambut napa sendok nggih? Hah? Nyambut sendok. Sendok sambut. Ndak pripun? Ora usah. Ora sami rasane. Enten. Sendok khusus. Oh, enten sendok khusus. Ora, ora kena. Loh, iki seperti Bro, tahan doine iki. Lombok kelebu setan. Lombok seret ya, Bang. Lombok setan ora setane kentok iki, setane ya. Merah. Iki mae, Bro. Tok madep tes, Mbok. Enggak berbeda dari gorengannya kayak imangnya itu mak boleh lo teotenik lo nah ini oke ini kira saya punan saya boleh 500 karek mak ibu karek mak ibu kalau rong ibu bro nanggul rompia apa orang? Ya iya aku lawoy ini jenek lawoy ya rompia lah rompia ya. Wong tong e yura yo sendok renuk kok wong iki. Sip kok. Sip. Mak. Wong tong ngambek nek gawe. Mungkin lho. Mungkin dong. Mak. Yo. Nek iman, Bro. Suami satu ulekan dua porsi, ngoten Bang. Sendok aku merakannya harus minyak tuh. Kak, sendok, ini sendok kok guang. Para aku lah wong pepe aneh ini kok. Oh, ngoten. Dae kok guang ya tenyo. Gua marah nih gudung. Gudung bedas nih kan aneh kau po. Oh, pusokone niku gue. Ki pusokone mae bro. Kena enak biungi kok mae bro. Tuh lah.
seminggu nyedok sampai goang ini berarti kan laris bro. Ya bang ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek goang berarti. Orang laris. Berarti. Orang kalong dek. Orang kalong. Berarti kan nek si ketarane. Ini yang orang pedes kuning ya bro. Iya. Pirang tahun-tahun itu bakalannya karek. Karek gantel lah lento, karek karek ngiling nih. Ini kok mak? Aku pas angin dia ada ganggu sendok gitu. Tong, kono kono lo nengahnu hutan belantara. Ini kok orang duit? Iki apa tempe apa? Iya, tempe 2000, ini tuh 2000 kata. Ote 2000. Aku mancok deh, neng mak. Neng neng tambahin mak. Niki mau main kali. Wis, gak mak. Kok 2000? Kon. Yo. Lagu tanya para. Iya iya. Tanya mak. Lah kok ora ngombe kloloten. Paling iki sekawan, Mak. Kirang mungkin. Ngombe kok tenanan. Ndak piye lho. Lah iki pedes nok. Kuku iki ana ke salmu, Mbak. Lho. Nggih. Salmu. Kalau yo kuwi yang wis terkuliah nggih, Mbak. Nggih. Oh. Nggih, kula 25. Ya. Jenenge mung tak ambil. Nggih, mungkin sekalian balik ke napa pusakane. Pun monggo, Pak. Super, Mak. Super jos. Ah, ngono super jos yo mae, Bro. Monggo, Bu. Monggo. Ah, oke, Bro. Mangane kok tuku Amerika jeneng ngarep lawang ora yo padha. Oh, Bro. Kowe karo wong tandur, Bro yo. Jadi panapa rene ndi, Bu? Eh, penak rono, Bu. Api rono, Bu. Malik. Malik Reno. Enak acaramu. Beno. Tak lek kok marik-marik ya Allah pun diadok kok. Nah. Lah iya. Tak tonton, Bro. Lah ya ya. Satu dumpe. Ah, enak. Lah iya. Lah iya. Jablok nang arep lawange ndara yo jantan. Ngadom men. Mau nyelek lo Bro kesone sapa? Mbah. Jadi bahas apa lah? Bahana ipik nunggu. Iya. Wang. Udah bahas kok pas ngerungkuan lo. Masa iya? Sopang lah. Menurut lo. Masa iya? Sopang. Ini concong lambi nih. Coba. Baik. Saya sih serah deh karakternya. Serah. Ngertu kok nih nak misalnya kok. Bingung ya bro. Eh seroman teman bro. Iki wonge padha nggawe tenda, Bro. Panase tangar-tangar ning kene iki. Dome epic gabah, gabah iki nggo mbok syuting ilang po, ora kok nyangkut. Mene, nyangkut wong. Ora lah kok. Nontonge nek gawe ya apik. Apik, Bro. Bae pinter. Nggak ngene. Nanti bakul gak ngger bakul no, Bro. Pemirsa. Pemirsa. Jadi iki mau awet dia pengen sambel aja mbak yo, sambel aja terus awet dia nganggune serabi. Aku pengen. Bakal serabi nih. Tutup. Ini udah tutup kap. Anu mau hengki ya orang. Hengki orang enak, mau enak nung seru kan nih. Marah. Sungkan pak Bro. Gak pernah. Apa kak senyai ini? Hengki ya. Ya aku ndak kaya ngentekno segaku piye kaya ceritane. Heeh. Zaman semono. Iki tempene lho. Lontonge winuk ngger sam. Kan nanti iki tunggalane sing kalau mbah kae sing sudah meninggal kan. Iya, mbah sing meninggal kae Bro jane. Enak banget ya. Tapi asline wong kae enak iki pin. Wong kae ketape tok. Ketape ya sing gak enak. Iki ketape nu lontongnya yuk nak sing sing meninggal kaya lontongnya mau terima papat limo ya pin yuk iya tahunnya tapi tahunnya wagi sing tuku lontong dan tahunnya wagi sewah beli uga kaya iki wagi neh ya beli wagi neh tapi regane rong pleh yuk bro ya mbak yuk mau ngerti sepuluh gak rong puluh ya rong puluh ya sepuluh ha mau sepuluh ora rong puluh mbak cepu kok sepuluh hewan cak mau ngakai ya zaman kaya ini iya banyak tak urungnya corona kali ini kok
ini mbak laka saya gabungnya enak banget. Pedes pedes ini pedes mana? Gak ini berarti pedes kalau misal ngejal pedes. Pedes sih. Pedes ini. Kau mana pedes lah? Aku kui. Aku kan demo gak jeluk pedes. Yang sore nangel. Kau biasa sih leh. Biasanya ya. Batu panas. Tapi ini betul nih, wong. Ini. So. Astaga, ini kayak telur. Wah, kena kok. Ya, wong. Banyu belerang iki. Kungkum ning banyu panas iki padha wae, Mbok. Dewe. Wonge muni dewe ya dewe. Ora sampean tak. Jadi ini Pak Pare itu asin ini Pak Pare itu tombolnya gak bawa seneng kok gak seneng dulu Mas Yogi orang Patrio panas dia seneng dia seneng pergi ya Pak Yogi mari orang yang melaku diwi tapi nanti ini orang di lakoni ya orang-orang wani ya berapa saat ini baru aku mengikuti kono banyak Patrio panas yo wali. Ari. Padahal ini kungkumnya kok kungkum ning apa? Ning bak kula. Wong banyune ora mbluduk kok. Nek ne yo muni mari. Yo. Mari yo heeh. Dieni ae, Bro. Pak iki sing penting tombone seneng. Njaluk rono heeh dal. Ya apa yo ndang dal. Kaya winginane kae. Asam urat bedo. Asam urat pas sadurunge mangkat umroh. Ayo ngono. Sahabate ra ngaru-aru mbek yo. Kan rono iki penyakit ilang. Ngene-ngene yo. Berbudal. Yo selamat, Bro. Yo ora apa jenenge, Mbok. Ora sambat neh yo mulai. Perang-perang ulan sambat, Bro. Mulai ngomprong. Jenenge wong tuwa iki nek loro tambane seneng turu-turu tono apa kepenginane ngono. Aku ndek Mas Dani mana apa? Aku telepon pas maam. Enak banget dok sebenernya tak nanya ngawin nanti kacau gue hoki sini hoki yuk panganan-panganan biasa iga-iga tapi kita gawin apa yang anu pengen daging sapi terus nih lombok uang kamu nah iya bener ya marah ya bener aku jadi aku pengen ku serabi Ayo, ini berarti sampai di kapling no lah tanah. Iya, ini kaplingan. Terus pagi turun dan tengah alas ini. Tapi ngomong ya sesuai yo payung ya. Lu, kau ini perumahan mana gue? Lah ya. Kalau kau rono sedih, kau perumahan. Omai guru kau STM Bian. Lah ya. Buintan. Ini ya. Malah koyo enek koyo warung piring. Yo pin yo. Enek. Jadi cepui perumahan ini rata-rata nak neng jupuk neng kuda, rakyatnya lu warang. Mungkin nak ningin-ningin gelung buat aslinya tapi nak cek gelungkan cepu aja nambah mana ya penak kok cepu kutonnya kuno aja tapi ya sepi pin aksesnya penak tapi ya sesuai rame ya kono wis wong kabeh ya ya sesuai sing rati tanah ini ya seneng aja untuk murah alah lah ya marah ya katanya cuma pengen refreshing di bu ini
Terus mesin aku pengen angkringan, bro. Jadi yang gimana lo? Ayo mah angkringan, yo. Gak pengen yo wis aku kayak aneh kok. Siapa? Hengki, Kak Heri. Layo, layo. Shoting. Gue gak ngonten mbek mbok e, guys. Shoting engko tanggal 4. Tanggal 4. Tayangnya yang antara tanggal 3 ke tanggal 4. Episode 3 nih. Gue kan terus apa? Episode 4 iki kita main kene, bro. Soalnya film ki nek kowe iki pomane bagian der lucune mbok. Bagian lucu ngono kan. Kok nek lucu digawe bendino film nah, iki kan iya filmnya blenger. Alah kok mesti ana iki, mesti ana iki, mesti ana iki. Enggak lah, strategi. Yo kene strategi, bro. Tak dono dirimu iki yo berbagi ilmu juga nek pomane dirimu gawe film atau gawe apa. Pomane iki yo kudu enek wayahe tinggu terus ora digangi ngono kuwi. Sing tenanan kuwi, sing payah sedih yo sedih. Kok nunggu TV. Bayane. Iki duit iki mau anu yo. Apa? Mbok dikeki Mas Deni mbok longi. Oh, alah nggo Mas Deni iki urung cair. Mas Deni iki Mas yo kenal ambek mak itu dolan mamake. Ima Mas Deni gak pernah jenenge ngomong tangan hampa gak pernah, bro. Iya pernah ora sithik dikei sampai posisi main nolak pernah ibu yo karena memang main seneng pas jadi podcast kae. Tapi yo selalu menawari, bro. Kok ngono? Ora menawari nang njaluk nomor rekening mah makane ketika iki. Tapi nek iki film memang yo karena produksi ngono kan. Yo piye-piye dikei. Piye-piye dikei yo. Awak dhewe mamane gak nerima juga mamane capek. Ya ora. Kok kena ndekne? Soale kan yo akeh. Iya. Lah, kok nah, akeh ditambali nek akeh. Yo ono nek akeh yo tak arep. Arep-arep ben akeh. Lah sikile yo ngantek brodo garuk-garuk to. Yo garuk yo garuk model kok garuk. Nang kok nganu kok. Sing dimaksud garuk-garuk apa wis ditelantene bro mek. Mas Dini seneng kok. Wawangnya pada seneng, bro. Aku ingin kan nobar di sini, toh. Filmnya saat turunnya tayang itu ditonton, bro, para pemain-pemain ini nonton kuat. Tunggu juga, enggak. Soalnya yang pada berbendangan, no. Enggak iya, deh. Tapi kok nanti bakalan ada. Tapi ini di Puan, di Uni Melo, Mas Puan. Pak Redi, ya. Pak Redi. Ya, Pak Redi kan nonton. Oh, sebetulnya. Kalau gue kutu. Oh, ora ono ngontot ae ngono. Pak Redi. Oh, Pak Redi brene Jakarta langsung rene ya. Ora, Pak Redi ki malah justru ki wong wis ning Ngawi. Oh. Terus wingi wong e kuwi pamit mule. Aku bar reding wong langsung sak kal kuwi mule Jakarta pak pesawat. Kok Solo. Kok gak tau dijak omong-omongan Pak Redi. Ayo, piye nanti main film ini ngono lho. Ya nek jak omongan Pak Redi selalu ngajak omongan kabeh karo sapa jenenge? Karo talent-talent ini kabeh bisa omong. Kamu habis anu ya Dim, apa jenenge? Proyekan film sama Pak Imam ya, ngono kan. Nggih, ngono. Iya, Pak, ngono kan. Kemarin produksi di mana? Di Jogja kok ngene. Ngono kuwi mau. Terus Pak Imam demo sebenarnya iki tayange bro sing karo Pak Imam kae iki jene iki Februari, Mbok. Terus kena apa diulur ya? Kuwi kan brand kan. Karena brand model koyo tol angin lho bro jenenge Tasngin. Brum belum apa jenis ini tanda lo surat BPOM itu durung medun kan brand gitu bro ya jadi ini belum berani untuk menayangkan jadi ini nanti surat BPOM turun lagi apa jenisnya filmnya tayang pas perdana di iklan itu dengan Pak Imam. Ora anggere film koyo ngene Mas Deni ngono kuwi. Belum di ngono kan yo soal Mas Deni kan gak brand. Mas Deni kan lagu, Mbok. Lagune wis dadi agek langsung karo filme bareng. Lah nek iki brande urung metu. Berarti urung metu toke kan. Ya wis urung wani. Pak Imam jare Februari, Bro. Terus diundur April jare malah kok. Urung wulan kas. Ayo. Kok suwe. Januari, Februari, Maret, April. Ma April bro, yo ditunggu bro ya April. Nah, iya. Terus Pak Imam. Iya Pak, tak doain. Yo saya doakan semoga apa jenenge? Cair. Nah, ngono terus wong enak yo nang.
Kene ya arep. Doain juga. Cuman tahun ini bisa buat film ya ngono. Siapa? Selalu menunggu ta. Alah film anggere nang dicus sak wis apa. Cusi Pak Imam ini mari ngeri. Heeh. Ya ora, cuman monggo Pak Imam ben nulis lagi, Bro. Buat kayak kelancaran ben brand-brand masuk Pak Imam dipercaya. Ngawe duit tinggu. Monggo aku ya tinggu ya, Le. Iya. Ngono ki kandak nale. Eh? Ya tak kandak terus lah, Mbok. Makane raketanku aku mulai dhisik gak popo. Heeh. Pak Imam iso iso sama Pak Imam percaya ngono, Mbok. Keluarga super pokoknya ini senantiasa ya ini enak lek damis bakar anu yo guming nek nek tiga peran-peran peran-peran sing sekiranya ya song guming no sing song guming no kan pemirsaan nih pemirsaannya juga bosen-bosen nonton keluarga super ulane aku kayak semangat ik lo ngono lo untuk ben piye ngono lek kudungin ya maksudnya mak kayak konten lah dirimu pemane ibaratnya komen iku komen kayak ono ide konten mak bro jadi mak ini ben buntu, ora kadang gari. Buntu kadang iki mae lagi gawe siji gitu aku makane tak ewangi mae kan mae ke ide konten opo yo bakal kok mae bakal dilakono lebih banyak konten apa jenis lebih banyak tolong lebih banyak kok komen tentang konten opo berarti mae ben iso engko dilakono soalnya mae nek tak tinggal iki kadang ora enak sing nekoki konten opo konten opo konten opo ngono ben aku pas kene ngomah kan aku nek ditinggal Arifin malah anu koyo bebas gak gawe konten ngono kan. Nek nang omah aku diseneni ae. Oh. Ora ndang gawe ngono kan. Aku dadi ndek iki nang awi iki aku ya merasa bebas wis turu turu ngono. Nek nang omah aku diseneni ae nggih ta. Oh diseneni di kebaikan nem. Wong ke jarene pengen main film ronone norone tapi kowe mau apa jenenge? Mau apa? Ngonten. Wong apa delok kok apa nem? Kok penak men orang ngonten kok main film. Sopo sampe nganggu? Terus penontonnya terus, nah terus penontonnya bereng iki. Ora mbok openi. Aku iki film yo nduk yo. Filme langsung papa tok. Penontonnya ora di ditunggu film Lek Damis urung kok. Oh. Oh, hancur ngono. Sayo. Ter mulai. Mulai. Berapa 200 mau malah. Sebenarnya ngering ya kok. Ngeri banget. Wes. Wes. Bar. Mana yo? Wes nonton nuwun ger ya. Muga-muga wis pokoke kali iki mbek anak lanang. Wah, ngeri-ngeri iki wau. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Ngono ki paling ngono ki ndekne nganu ger kulo di anoni Mas Deni kuwi mbek wong tuwek ngene terus ndekne terus luluh nganu aku ngrayu kae duwe. Ngrayu. Lah kulo duwe lho mbok balekno aku tak tampani. Biasane ora tau nang omah. Gak tau menyapa orang tua. Orang menyapa, orang nyapa nek nyeneni apa doae. Kenapa lah jeneng? Sepur. Ora. Wis ayo. Wis ayo. Kok sepi kok wedi. Dungo dinungo ngono. Wis kiar yo. Kok sepi ngono. Dungo dinungo kiar sing penting panjang umur, seger waras, kok piye-piye wis karek kono sing ngendumi, karek nrimo ing pandum, sing penting awake dhek ikhtiar. Dungo dinungo muka-muka panjang umur seger waras dono sengkalane cedhak rezekine didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.